Bi, jare kowe nang Taiwan adol tur. Iya. Lah kok ngerti? Yo ngerti ae to. Konti he. Sing ngendari kok sapa? Sing ngomong wong akeh lah. So nek ngene carane malah gak dadi rahasia. Lah ngopo ndak dadi rahasiano barang? Nah, ini keluargaku karo tangga-tanggaku malah ro kabeh ngene aku bakulan ngono. Yo malah ben ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya adol. Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye sak jam? Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek butuh duwe kok ning ngene iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Dadi kae ning kono kae tak Ndi apa kuwi, he? kae nek sapu, pel-pelan, lap-lap ngono kae sik. Lho kae semata-mata dene ketok ning gone keluargaku, tanggoku iki. Aku iki mbabu tenan. Pencitraan, Mas, pencitraan. Oh alah. Tibae nang kono pura-pura mbabu. Tapi kan ada Digoda setan maca apa jam? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digoda rondo ayo maca apa? Moco alhamdulillah. Halo Yang, Halo, kenapa? duit kuntek ya? Duit? Iya, Lah wingi sak transfer ngono lho. lah mau transfer lo, sasi kepungkur. Kurang? Ya wis entek to. Oh. 2 juta? 50 ayang. 50? Iya, Kok didik men 50 juta iki? aku wis cukup ini. Lah terus piro? 1 juta ya? Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi entekno seminggu entekno lho ya. Seminggu. Lah ura-ura mingguan. Terus sampai ora entek. Harus tangguh nyawer ya. Lah dene arep nyawer duitnya ora nutut. Oh, arep go nyawer. Yo, Aja koyo yang susah to. Bojomu nang Taiwan ora usah koyo yang susah. lah rumah kamu aku gak susah ya. Aduh harus bujuk. 100 juta ya? Yo, ndang kirimen ya. Lak kanggo. Kok 100 juta iki entekno seminggu? Wis to sing tenang. Entek-entek. Engko nek sekirane kurang marung ngono ki nek ngerum ngono ki kok undang-undang LC ngono lah. Tenang wi ora apa-apa. Iya ya. Ya ngono ki karo sedekah ngono ora apa-apa. Wis penting aku bahagia. Bojo ayu ora bahagia iki. Mama menderita, papa bahagia itu udah. Yo aja muni ngono to. Aku malah terenyuh nek ngono. Kudu nangis saya aku nek ngomong ngono. Nah, bubuk lagi jangan capek-capek lo di rumah. Biar mama saja yang kerja. Hati-hati lho lek kerja. Iya iya. Ya wis nek ngono tak pateni sik ya. Arep bubuk aku. Love you. Love you too. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki, tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kon duwe etole ta?